ndak putus, nyapo ae wi Mas. Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to Pak rong dino ya? Orang dina ta. Kuncine ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saiful. Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa Ya, ya. eling-eling. Kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sih. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Nah, Nek. Kediri punya bos. Sing Salindri ya, Reng. Nggih, Ayo kan. Halo lelong Heman Yuk Wit kelas loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekeu karo Niken kok Pak. Ngopo? Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem ngloroi. Heeh. Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo kene. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Wani Allah. piro? Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebetino lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek anune wis enek. Apa Mas kawin? Mas garek apa nih? Kawine. Ora tegese Ngomong ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono ngene lho, kuwi. tegese ngene lho, akan aku Sampeyan umure piro? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilik ono KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Nek kok cuwilik. Lho gak ngerti kan aja ngenyek aku sik tondo. Nyapa? Aku mau kok perlu dadi ya gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kangko gede aku nduk. Lha kok jante mungker semono? Lah genah kahanane hanya pengen ini ngono Pak gak yo mengkeret. Napa Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen ki lho dadi mengkeret. Mengkeret. Kan aku ngomong anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah Lho iya. kok gede-gede apane? Lho, TKT kuwi gede no. Tekane lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Aku Gede. tabote aku pengen di bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan kowe. gelem dadi bojoku. Sumpah aku pengen dadi bojoku. Sampeyan sayang to mbek. Sayang lahir batin. Lah ngono Ken. mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyapa. Ora usah dadi ati kuwi gur guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki ado kok silit ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek ki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Butuhi kuwi lho ya we aku. Nyapa? Apa ditukno anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Engko tapuk mlonyoh lho. Kok malah tak. Oh, lambe ora kena digugung. Aku terus Ma, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya toh. Kuwi wis ketok le setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye Dian alis iki alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titik analis bareng lho.
Ya ketok Mas Teh masih kan ganteng gagah perkosa, Mbak Ayu ayu. Gagah prakoso. Gagah perkosa, prakoso. Mbak Ayu ayu. Cantik Di sawang kan ketok pantes. Ngono lek aku karo sampean ki lho ora pantes lho Mas. Kok kalau muni ora pantes mbok dijalukno seksi wong Lah aku kene kan to. yo isin to mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik maksud sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nyapa? Nek kowe isin karo aku to nek nuju kowe ngemol ngedet to, kowe gak usah karo aku. Lah terus? Kowe karo gendakmu pentingnya nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Loh, yo kuali. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ono. Yo ora iso to, Nduk. Kan Lah terus piye? koyone akeh kowe, aku tak ning omah dengok-dengok kowe golek koyo teko omah aku cukup Lah ono. terus maksudmu aku mbok kon kerjane? Iya. Wong niatku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya. Betul, toh, betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah niatku rabi yo ngono kuwi, Nduk. Rabiku papat bojo ning omah sitok sing telu akon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho penak to? Lho, wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek dhuwit nggo ngopeni bojo sing ning Budwi omah. apa enggak kerja, Pak? Heh? Budwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. Alah awate yo nggo emboh-emboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut duit kudune tengok-tengok omah, jenengane aja gelem nek jak nyambut gawe, kuwi jenenge wong lanang gak setia Lah karo bojone. masalahe Pak Kangkul lek ora ditunggone rebut duwi yo ngono kuwi lho gara itu. Nakal emang. Oh alah jenengane berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Oh, kok Elah Malah ngaku. keterucut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. ora boleh nggih, Enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus setia. Harus setia. Iya, Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. mantene namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Lestari. Mbak Dwi. Dwi ki loro. Loro ki tegese jodoh. Lestari ki selamanya. Wah, berarti Diwerdekne ngono ah. Heeh no. leleh Masya Mosok Allah. garengket mau ora merdekne Nek jeneng. guru werdi ngono iki leh. Dan Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti mase jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh, werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne, Dwi ki loro tegese jodoh, Lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok yo nggo Saiful to. Saiful ki setia. Anwar wis selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin, Tarmin ini apa tegese? Tari sugih. Min Mbene utang iki. Sugih hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng Ganti jeneng piye? Tar Plus. Tar plus. Iya. Tar ki sugih. Plus Tambah. ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Heeh, sadurunge wayangan sakwene nanggap wayang sik Tarmin, bar wayangan dadi Tar Tar plus. Plus. Heeh, ibuke, Bu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Heeh. Kati stop. Yo kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek tak percaya tili ono nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop keriting. Piye to kok mumet aku makan. Lek bukan mi jenenge stop keriting berarti saiki Pak bukan mi nggone bukan mi saiki lurus. Oh iya, stop Kan keriting. stop keriting. Oh wis rene bonding kok. Ngono ra omong kok mimi. Bu. Bu mate bu. Masya Allah. Sapa neh, Mbae? Baik selamat. Selamatnya apa? Selamat ngarep, selamat guri, selamat kabeh. Oh iya. Wes ya didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin ya rabbal alamin. Legem kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bagi. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku grogi lho. Sing tempeng. Sing Sing penting. Lah yo nyampo kakean pentil banget. Lah keterucut lo Mas. Sing penting bahagia Ya, selalu mulut jangan toh. tukaran. Ya, mate prono aja nyawang aku. Kok nyawang aku grogi masalahnya. Nyanyi. Heeh. Pokoke bengi iki nek manten wedok, kuwi lek ora enek Niken Salindri, mending ora wayangan. Takono manten wedok. Inggih to Mbak. Mengke mriki nggih Mbak napa sakniki? Nah, sakniki lek Nanti ngono aja wedi ya. dokumentasi. Nanti aja ya. Ah, tak mriki kali manten kakung ngono nggih. Iya Pak ya. Ah, ya. Mumpung kepake Mbak Niken ben ke syuting dadi dokumentasi. Lho, Ah, Pak ya. ora ya? Ya. Ya. Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia kok. Lah? Iki Iran karo Israel gak kober nonton streaming. Oh iya. Kober. Turuk. Ayo Mbak Manten, Mas Nganten. Ayo tak iki Mas. Ayo. Yo.
yo yo. Mbak Dwi Lestari. Kena mic Mas. Ya, diparingi mic Mbak manten karo Mas ngaten. Cak-cak lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randang sacet lho dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditangkap ya grup 750 lho kan. Astagfirullah. Iya. Heeh. Gila, lek ora percaya takono Mbak manten Mbak Dwi iki. Motah ning bapake Pak Tarmin pokoknya kudu enek niken salindri takono. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Apa Mbak? Sik tekan semaur sik. Gak semaur sik. Wong ora rasa kepedenan to. Nyapa to? Wong lurung muni cantik. Napa Mbak? Gemoy. Wah. Rungu kowe. Apa lho? Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak Mbak? Cantik kok, cantik loh. Gemoy ki semok. Iya. Ora pulen kok. Pulen. Terus apa lagi? Apa meneh Mbak meneh? Suaranya bagus, Alhamdulillah. Terus apa lagi? cantik. Heeh, terus baik. Iya, Kuwi sing mbok seni alhamdulillah. saka Mbak Niken. Sing gak mbok senengi apa Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Alah yo bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap Niken kena dicicil kok. Heeh. Wah latihan. Ora percaya, tekan mbake. Heeh bener. Di dalamnya Pak Tarmin gak ada kata mahal itu ndak ada. Gak ada. Gak ada. Latihan. Niken piro bayar. Bisa piro bayar. Ora nek Gareng 750 bayar. ora ngenyang nggih Pak Tarmin. Ora ngenyang. Sing ngenyang ibuke ya. Ojo mbok kandakno. Hah? Ojo mbok kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Lah Bu Tarmi ya ngono kuwi wonge. Oh, lah. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Iya. Ya jujur. Kok nganti yang ngatasi Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Iya, kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Oh, nyapa kuwi, Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? Tahun. 1 tahun. Ndak putus, nyapa ae wi, Mas. Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to, Pak? Rong dino ya? Orang dina lah. Kuncinya ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saipul, Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa Ya, ya. eling-eling. Oh kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sih sedili nang acara terus. Tengen ngiwon niku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing nane gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak Niken gak usah dijelaske. Ora usah, sirung gaduk umur. Sok tak warahane nek wayahe. Ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi derek nembang nggih, derek nyanyi nggih, hayang-hayang nggih.
Joget mawon nek mboten Oh, nyanyi. oh enggak bisa nyanyi. Joget sama Mas Saipul ya? Oh suka doang. Oh ya nanti banyak belajar ya. Oh, Ya banyak iya, belajar, iya. banyak belajar. Ah, Biasanya iya. 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh Iya. karaoke maksudnya. Les privat kok karaoke ini kan di Sembrono. Ini juga ada permintaan Duk Ken. Ya. Kagem Pak. bucange menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Teater ayang-ayang. Terus Nggih, Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Nggih. Itu sudah transfer ke saya. Nggih. Itu namanya siapa tak buka isi ya. Nah. Ya, ya. Wong aku diamanai duit 1 juta rupiah. Kuwi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham Orang lah. ngerti kamu ini. Masya Allah aku bener ndelok streaming yo no. Di. Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kalau sing celentrem. Udu. Eh? Kuwi udu Ardi kuwi man pandu tengeng kok. Saya isi lega, isi rumbe bojo. Lah kan dadi direncana karo Allah kok. Rencana piye? Jogja aku dadi paling terancam. Wilujeng dalu no Elisa. Masya Allah. Miki sitae. Coba rodok rono sing hop stop. Sugeng dalu Mas Garen. Sugeng dalu wong ayu. Pondang boten kepanggih. Dangu mboten Sehat. sehat lahir batin. Pak Kakak. Siap. ya Pak Kakak. Oke, siap. Kula remen sangat panjenengan luar biasa. Bisa ya dari yang sakit sampai bisa sembuh sehat mayak terus top banget. Iya, untuk kamu ya Nduk. Ya luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Tarnim. Sampun Bali kula saged sowan wonten mriki. Telobo. Telobo. Telobo maupun mubeng-mubeng bendungan kula. Apa? Mubeng-mubeng bendungan. Mubeng-mubeng. Acara kon foto. Ya. Kalau nek wis tekan bendungan kon takon wong. Lah aku golek wong tekan mubeng-mubeng rene wong. Lah kamu kok mlumpuk rene kabeh. Masyarakat yo ora enek wong ning omah ki ora enek. Kene iki di map yo ora iso. Ora iso tekan aku mau kebuas tekan kono kae balik meneh. Heeh iya. Dalane anyar tak delok aspal. Well plan itu pun nek. Maraimu menondas. Sudah dipersiapkan. Well iki apik prepare ki persiapan. Persiapan dengan sangat baik dan seksama. Oke. Mudeng. Mudeng. Udah lah boleh. Wong ayu, wong ayu. Dawuh napa menika? Apa yang kamu ucapkan untuk mempelai berdua? Oh nggih Ya, Dedo Mbak Dwi sama Mas Saipul. Dwi sama Mas Saipul luar biasa. Mendapatkan jodoh itu adalah anugerah yang luar biasa. Ora kudu suwi-suwi ndang kepetuk ndang ketemu jodone. Dadi nek wis ketemu jodone muga-muga ki siji nggo sak lawase. Ora mung kaken-kaken nenen-nenen kaya jare iki. Sik. Engko sesuk tak suwampluk lho. Nek ngendika sing ditata. Bener no, Reng? Ngene lho, siji nggo selawase ora mung kaken-kaken ninen-ninen. Ya ora jare sapa? Kakek ya apa basa Jawane? Kakek-kaken. Kaken. Nek nenek yo nenen. Yo kakek-kakek nenen. Upama aku kakek berarti aku Aku nenek. Oh, delok nenek. Kalau udah tua nanti kaken-kaken nenen. Walah upama nenen kaya ngene aku isih gelem lho. Lah iki sembrono. Ngene lho tak ndek. Ngene lho. Wong Jawa kuwi kudu ngugemi basa Jawa mergo basa Jawa kuwi angel no. Basa Jawa kuwi angel kan. Nak iku ya sapamu sih aku. Kan kamu masih yang Rumah samu kuwi tuwek sapa karo iki? Rumangsan. ora perkara Nano kaya kenal-kenal dekat. ora perkara tuwa nome, PDKT Pak. ora, HTS ora ngundang Nok. Ini Apa loh. gitu Elisa gitu aja Elisa, jangan Nok gitu Elisa. lah. Ya kalau Nok kan kayak panggilan sayang kan. Loh, akan aku sayang kamu. Enggak. Aku enggak jare.
Piye arek ngundarke apa iki mau? Aku gak. Motong gitu aja motong. Ya yang baku ini aku mau dongake teh manten nok tekane apa iki? Kowe ape ndongakno sapa? Teh manten ke kali. Ora mandi. Lah kenapa? Lah kok ndongakno wong kowe dhewe urung mantenan kok. Oh, kalau yang mandi sing wis tau dadi manten. Yang mandi itu yang kotor baru mandi. Maksudnya mujarab doa. Lah. Ya enggak lah, sing jenenge mujarab doa sing penting ki tulus atine. Nek misalnya aku pengen dongake yo sak karepku. Ya wis. Gustine sopo? Iya, ndang donga ora sanggunis. Iya saya kayak tadi. Iya bener. Iya, Mendoakan kuwi bukan masalah sudah nikah atau belum, ning dari ketulusan hati, keikhlasan hati mendoakan kepada orang lain. Ya Loh. betul itu. Mbok bela wong. Coki sempak aku. Kompak. Iya. Sempak iki ana artine ya Apa? saya. Ono yo Pak yo. Apa kuwi? Kompak karo semangat, semangat ro kompak sempak. Sempak ya artinya? Yes. Semangat. Kompak. Wah nek gaduh Erne. Apa? Sempak teles. Wow. Semangat kompak anti males. Iya. Anak neh kuwi. Apa? Sempak suwek. Apa? Tuku neh. Sembrono iya so. Oke, yang penting saya doakan. Amin. Urung. Tadi kan selain untuk mempelai berdua perkawinan itu orang mung jiwa satu dan jiwa dua, tapi ki keluarga satu dan keluarga dua. Dadi Oh, nek iya. iso dadi sedulur, iso rumaket pas sedulurane antarane keluargane sing kakung ro keluarga sing putri. Mumet aku susu omongan wong iki. Kenapa mumet? Ora Mau apa-apa. ditinggal ning omah nek mumet. Ya Allah, paring ono pistol. Apa kenapa? Anggo bedil ndasku dhewe. Ye niku lan mbok menawi kalau soal buah hati yo tak dongake sing penting itu kita bisa menyayangi ya Betul, sing jenenge betul. wong iki ra mesti entuk buah hati, banyak juga orang-orang yang dia juga belum dikaruniai. Dadi ning di ono keluarga ning kono adalah tempat kita bisa menuangkan cinta. Wah, Ya, super Mas sekali. Mas Tonga. Ya lupa nek jadi super tetra. Ya apa? Superstar. Iya, dadi cintane ade iki ora mung dinggo anak, tapi ya keluarga gede nggo semua. bapak ibu, nggo maratuwa, Nggo bojo lan sak liya-liyane. Ngono. Bacot. Lagune apa? Lagune pelok garang. Asmarandono. Asmarandono. Oke, dados atos kan. Ya, engko ditibani dados Oke. atos. Dados atos. Dadi ati. Ya sak bahagiamu mumet neh aku, saya mumet ketok aku. Ya. Gekaran ning, ayo sa. Kita duet ya. Duet. Gegerane mengakrami. Kamu tadi sampai sini ada yang jemput enggak sa? Oh, wonten. Wonten. Iya, siapa ya masnya enggak tahu aku. Dari panitio. Dasarnya itu udah sinuman panitio kabeh wis engkut gumregut anggene. Panitia kok panitia. Panitiai bahasa Indonesia, bahasa Jawa panitia. Paham gitu loh kayak Heeh. ngomong gini. Nek bahasa Indonesia piala, nek bahasa Jawa ya piolo. Ini semua masyarakat wis do berkumpul sengkut gemregut tumplek-plek. Black ada kerengginang masa mulut tumplek black iki padake. Nyawang Elisa gumun apa itu? Gumun tenan aku, Pak. Gumun sih mau gumun perkara apa? Tak sawang rek mau ngemak ngembang bakung yen disawang ning ati marai bingung. Heeh. Netrane pindho ndamar kanginan yen disawang saya suwe saya kelingan. Masuk. Irunge ngudhup mlatri yen disawang nengsem ati. Pakai Payudara pepek yen disawang kok ning kathok sesek. ngapusi. Sapa, Mang? Ora patio. Mosok sembrono kowe iki. Burapatio. Ya iso ditata lah. Cakep. Amang ati bawi Jasa ganti gareng wi, iso nyuara ora? delok reng.
Ha. Uduk ndelok ya kok swara didelok ki piye sih? Mirengke. Mirengke. Nek delok aku terkesima malah seneng. Luput. Tepuk tangan. Alah. Rong rampung lagi mengon tepuk tangan. Pisan kena pisan. Lumayan apik ya, Sa? Yo Iya. dirasakake. Heeh. Tergantung nek ra dirasake yo kurang, nek dirasake karo merem-merem yo. Kandhane nikmat to. Lumayan. Jogja Pro dadi kedak ayo. Yen gampang luwe gampang. Yo dalang lho Sa kuwi. Ora beda awakmu yo dalang. Kamu sinden bisa dalang itu Gareng juga bisa dalang. Wow. Dadi iki yo ki ngono. Ki. Ki apa? Kirek. Gak popo Pak. Kadang kala wong sing merasa luwih rendah kuwi merendahkan orang lain ben dhek ini ketok unggul. Heeh. Dadi jenengan ketok ngrendahke aku, asline kan luwih rendah timbang aku. Wong wayangamu jane ya apik aku. Ya. Ya, sesuk dibuktekne le. Yo kapan-kapan lah. Ya, Nek saiki gak usah. Ya. Kene pasaranmu masalahnya. Ayo Sa. Oh aku. Heeh. Yen angel ke Alah. Kowe mau wis ketemu karo Pak Tarmin so bukan Misa. Dereng. Dereng. Pangapuntene niki wong dilela kula niku mobile namung modal sak strip. Ning saged dugi pucak gunung menika kadosipun mergo berkahe dongane Pak Tarmin. Oh ngono. Sak seter piye? Tenan sak strip itu dari Jogja tekan kene. Bengsine. Sok lare. Oh, ora mung kuwi Sa. Trekku isuk mau ki kentekan solar ning isor kono. Beneran nggak ada solar kan? Enggak ada di sini enggak ada. Nah, kebetulan masyarakat yang ada di sini itu luar biasa. Nah. Ngerti nek gamelan niki bakale dienggo tanggapan gene Pak Tarmin. Ya. Kuwi langsung digolekne karo warga kene. Langsung ditakoni sopir niki badhe tenggene Pak Tarmin. Nggih, badhe tanggapan niki ketelasan solar mriku mboten wonten pom bensin, wonten pom bensin solare mboten wonten. Enggak langsung betul. masyarakat mriki golekne solar eceran kuwi diparingne karo nggon truk gamelan tur dibayar ora gelem lho kuwi. Lah niku lho rukune masyarakat. Betul. Ya. Mergo tilase jenenge asmane Pak Tarmin ki apik ning masyarakat. Lah nggih wis radius piro tekan ngisor bendungan iki ngertos. Ngertos. Kok arep nggone Pak Tarmin nggih kula derekaken. Nggih, pokoke ngene Pak Tarmin bakal pentol bakso. Ngene iki lho Bu, wong doran disin ya ngene iki. Ngopo? Lho, Elisa, Mbak Elisa niku rene iki 24 yuta. Dalange teko kene iki 80. Lho perkara bensin tek kok diumum-umumno. Ngono kuwi nek wong disin pegah ngono kuwi. Kowe iki sing ra update ro berita global iki mangsane peperangan iki goleki minyak solar yo angel jeledeng. Iran karo Israel. Ah. Kok Israel to? Iki lagi perang. Iya iki minyak rondo. Lah ning ndak yo terus dirit mosok sak tertib nek Jogja teko Karanganyar. Terus sing penting aku wis mbuh piye carane iki engko nek iso yo Gusti marake mabur apa piye montorku iso tekan ngene Pak Tarmin ngono aku wis batin mboten tekan tenan kok. Ngomong enek ngirit. Ngirit. Wong sing kaya aku lho. Ora nek ngirit. Kowe piye? Pro dadi kok kene 750 yang mobilku tak fully. Wih, Ora beda. sombong aku. Ngono yo ngetokke Full, to full. Ayo. 750 kepro dadi kan ngene bensinmu ku full. Full. Diseseni ya, Sa? Heeh. 750 ya, Sa? 750. Heeh. Ya. Tanda tangan tok Heeh. stempel cok. Heeh, bener. Kebo sapi iki sing tak gugu keluwe. Wonge lek sing dikuku tembunge, gandeng wis muni tembungmu 750. Bukaan amplopmu sesuk mesti 750. Wongko ora kowe, ayo. Nuwun sewu Pak Tarmin, jenengan ndak yo mentolo ngono kuwi.
Rumah saku. Iki ora yo omongane dagelan. Lumayan aku diangkoke 24 yuta to. Alhamdulillah. Aku 80 to. Heeh, karo dilatih genset. Ya. Rumah saku kok iya. Keri dhewe. Bareng tan. Iki rada angel, bareng iki angel lho. Masa? Iya, Ya 1, 2, 3. Tan kena tinumbas arto. Jas. Tosik iso kum. Lek dipasne raimu ramu blobor. Ning asine anu lho iki warga kene nek ora ngerti asine rupane piye. Asine ganteng cah iki. Oh, aku juga nggak pernah ngerti. Enggak pernah ngerti rupane Iya piye. loh, kan ketemu kan wis petak gitu. Petak. Petak ya apa? Petak ya apa? Putih itu bahasa keramanya petak. Petak. Iya. Oh iya. Ini. Putih itu bahasa ini. Apa? Putih itu bahasa keramanya petak. Iya kan? Jangan petak ya. Mergo basa Jawa kuwi angel, Nduk. Angele piye? Kadang ono bahasa Jawa sing ora konsisten, Pak. Kok ora konsisten piye? Contone utama. Utama? Nek dijawabke krama dadi utami. Heeh. Prayoga dijawabke krama dadi Prayogi. prayogi. Terus lah nek rempelo dijawabke krama dadi apa ya? Sik kok. Aku nek Apa ayo jagung bakarane? nek utama mau dadi apa mau lali? Utami. Utami. Ah. Terus nek prayoga, Prayogi. nek rempelo kae dadi apa ya? Aku ngerti kuwi. Iso gulung. Anu. Heeh. Apa Pak lali aku? Apa? Balenone apa? Utama, Utami. terus nek prayoga, Prayogi. rempelo. Rempelas. Jeruan ngono Oh jeroan. Ya pancen cokol mangsa ora konsisten kok basa Jawa kuwi. Lah mula niku Watu karo watuk. watu karo watu. Wong beda jenenge beda beda u karo o kuwi beda. Nggih. Watu kuwi genah, lek watuk kuwi penyakit. Penyakit, nggih. Heeh, ya jeru karo jeruk. Cetha. Iya beda. Cetha, nggih. Ceru dan Turu karo turon. Eh. Turu karo turon. Nek turu ki pancen sing aja turu, nek turon iki lemah-lemah blebas keturon. Sing konsisten ah. Lah tak omongke to Jawa ki ora konsisten. Watu karo Watu. uuk. Heeh. Uuk. Ah. Jeru karo jeruk. Heeh. Uuk. Heeh. Turu karo Turon. lah gak uk ya, Pak. Enggak. Oh, ngono, Pak. Enggak. Tu karo oh ngono lho. Enggak iso. Aku jane seneng sing uk, Pak. Aku dalang klasik kok kon muni elek gah. Oh iya lali aku. Ya kan dalam klasik ya. Iya lali aku. Lakone gurapalan tok to ngono kae biasa. Iya. Tembangi ya, Nak ya. Golek iya. Lah mbok tesan ninting jenengan iki. Ingat usia. Heeh. Ingat usian jasmu kuwi. Ya, ayo sa. Oh, kula dulu. Heeh, ya. Kali ising kaya ngapa? Hati-hati. Ya, kanggo temanten sekalian. Mbak Dwi sama Mas Saiful. Ati loro dadi siji.
kagem Mbak Tia Murti ingkang wonten ing Singapura saha Ibu Lis ingkang mapan wonten ing Den Haag. Ya, mirsani dalu menika nyuwun pangapunten. Rada keluwer-keluwer live streaming-e mergo sinyal. Nggih niki nggih wonten titipan monggo. Saka sapa? Pangapunten Amit. Oh nggih, heeh. Yo lanjut ke sik. Menon yang kedua Jaipong Bolo. Yo. Yuk. Matur suwun Mbak Elisa. Luar biasa. Wah, Kiai pantes gemes luwes.
Ayo, Romek, seterumu kurang. Ninggal katresnan Elisa Orkarus Niken Salindri diaturi jumeneng. Niken Salindri bersama Elisa Orkarus Alaso. Didi Seke ya nak? Ya. 2 bintang Jogja dan Kediri. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Dan suwene nalan wengi muga-muga kasih dicapai sakebarang nggonmu bali bisa kumpul kaya duwe taun nono windan nono tantene ing pucuk ing tresna nang kababasane mangkatan kata sliramu wae ojo lali bawalemu muga menakan cita-citamu aku kan setia satu tak anteni ganti saelengmu Duo Superstar Niken Salindri
Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ora krasa Oh lalon. Kasuan dina lan wengi muga bekasi sakebanan nggonmu bali bisa kumpul kaya Aja lali bawenmu utamana kemas cici-cici Mataram ke, Bro. kan setyo satu tak enteni nganti saelengmu Matur nuwun. Dhewe ditangkap karo Kementerian Mapan nggon Kementerian Dalam Negeri ana ing pusat Jakarta ora gumun. Ya.